Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang, salam rahayu, salam sejahtera kagem kita sedaya. Para sutresna ingkang minulya, sugeng pepanggihan malih kalian siaran Teguh Rahayu Slamet Channel ingkang tansah berbagi kaweruh, berbagi pangerten, berbagi pengalaman laku, ilmu hak, ilmu kasampunan urip, inggih menika ilmu hakikat uga sedaya ajaran luhur. Mugia pepanggihan kita ing enjang menika tasih tansah jinangkungan kanugrahan ingkang langkung agung saking Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita sekeluarga tansah pinaringan sehat, boten kirang suatu napa, lan kita tasih saged nentremaken manah njejegaken nampah gesang urip ing alam dunya menika kanthi hidayah saking Allah, sehingga gesang kita saged tetep tunduk tumata takwa Allah dumateng Gusti ingkang Maha Kuwaos, sehingga akhir gesang kita ngantos dumugi akhirat tansah jinangkungan keselamatan ingkang sejati saking Allah. Pramila sedaya nikmat kala kedah kita syukuri kelawan alhamdulillahi rabbil alamin. Para sutresna ingkang minulya, wonten ing pepanggihan injing menika kita sampun mancik ing edisi 050 gangsal, inggih menika edisi ingkang nginjak praktekaken sedaya ingkang sampun kita bahas babagan ketauhidan hingga pendalaman puncak ketauhidan ingkang sampun kelampahan kala wingi edisi 050 sekawan. Mugia sedaya ingkang kita belajar sesarengan menika saged ndadosaken motivasi budidaya njejegaken ngawurip wonten ing alam donya menika kanthi tumitah nindakaken takwa Allah. Inggih menika taat jalanaken sedaya perintahipun Gusti Allah lan taat anepi sedaya larangipun Gusti Allah Subhanahu wa taala, sehingga gesang kita sekeluarga tansah pinaringan hidayatul hidayah saged dumugi slamet ingkang sejati. Para sutresna ingkang minulya, kados biasanipun kita badhe miwiti pembahasan sumangga kita nata niat njejegaken manah kita lan nglapangaken penggalih kita tur ngalusaken rasa jati kita supados kita bahas bahasan ingkang 011 menika ing edisi 50 gangsal menika tetep saged jinangkungan hidayatul hidayah saking Allah, sehingga daya pangerten panguwasa kita dumateng kawruh kita lan tumindak kita saged tetep jinangkungan hidayatul hidayah saking Allah, sehingga sedaya kawruh kala wau inggih estu namung saking Gusti Allah ingkang dipun paringaken dumateng kita dados anugrah ingkang langkung agung. Sumangga mila kita nresepaken Fadilatul Fatihah, umul kitab, umul Quran sesarengan supados anugrah ingkang langkung agung kalawau tetep jinangkungan dumateng gesang kita sakeluarga. Sumangga kita resapaken sesarengan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi. A'tini muhibbataka wa ma'rifataka. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika an-nabiyil ummiyil wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam tasliman bi qadri atamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'd. Matur nuwun sanget para sutresna ingkang minulya kangge ngresapaken Fadilatul Fatihah sesarengan kala wau. Mugi Allah tansah pinaringan dumateng kita sekeluarga hidayatul hidayah, sehingga gesang kita
tumatak wonten ing alam donya menawa tansah saged jejeg lurus lan boten wonten alangan menapa kemawon ingkang awrat, sehingga kita gesang ing alam donya dumugi akhir kanthi tumitah pinampi kaselamatan ingkang sejati inggih menika kanugrahan jati saking Allah Subhanahu wa taala. Monggo para sedherek kita miwiti bahasan kita tumata niat kita, jembaraken manah kita lan kita alusaken rasa jati kita. Bahas ing edisi menika mancik edisi 050 gangsal inggih menika temanipun laku arba'in kangge beningaken rasa jero lan rasa njaba. Sumangga para sutresna ingkang minulya, ing edisi 16 edisi ingkang sampun lewat kita sampun bahas teorinipun ketauhidan, mulai pengenalan ketauhidan, pendalaman 01 ketauhidan ngantos dumugi pendalaman puncak ingkang sampun kita bahas ing dumugi edisi 050 sekawan kala wingi. Nah, sakmenika kita monggo inti kaweruh pangerten babagan ketauhidan menawi mboten kita ancikaken dituntaskan kelawan numindakaken laku inggih sami mawon kita kagungan senjata nanging mboten nate kita damel nembak mboten kangge bedil napa nafsu ingkang damel angkara kita sedaya hawa ingkang damel permasalahan dumugi ing sakbeti gesang kita atau kita tembak kita lemahaken kita tipisaken menawi saged kita leremaken estu sehingga menapa sedaya hidayatul hidayah ingkang dumugi wonten ing saklebete manah kita boten wonten ingkang ngruweti malih. Pramila monggo kita estu-estu bahas ing edisi 050 gangsal menika kelawan nata niat jembaraken manah lan ngalusaken rasa jati. Lajeng dos pundi tata caranipun kita badhe laku kala wau inggih menika laku arba'in utawi artosipun laku 40 dina damel beningaken rasa jero lan rasa njaba. Sumangga ingkang pertama kedaget kita ingetaken wigatosaken inggih menika persiapanipun. Persiapanipun ingkang pertama ingkang nomor 1 angka setunggal panjenengan kedah miwiti mundhut ngawali ing dina 40-an. Dina 40-an kukung sampun nate aturaken ing edisi menawi mboten lepat edisinipun 3 gangsal. Lah ing kolom deskripsi linkipun kuku edisi ingkang 3 kalih inggih menika kaitan eratipun badhe miwiti ngreksa lampa arba'in menika wonten kaitanipun. Monggo mangke dipun simak ing deskripsi edisi 032 013 kalih. Cara miwiti menika kedah panjenengan mundhut dinten 50 dosoan. Saumpamanipun panjenengan badhe milani dina Senin, pramila Senin menika dinten 40-an, panjenengan kedah minggu dalune jam 11:30 dalu kedah utawi H-1 adus agung utawi adus hajat. Menapa gunane adus agung adus hajat menika? Inggih menika siram kangge ngresiki hadas-hadas ingkang ageng kagem persiapan badhe laku hajat ingkang agung. Pramila kita kedah ngresiki jiwa lan raga kelawan adus agung niki kana rumiyin. Dados persiapan ingkang nomor kalih inggih menika H-1 sebelum laku panjenengan kedah adus agung. Dan laku ini tidak perlu berpuasa, cuman kita hanya memilih antara ngrowot utawa prihatin biasa. Menawi ngrowot panjenengan milih salah satu jenis makanan saja, entah pependeman, entah godhong-godhongan, entah cuma buah-buahan tok. Menawi prihatin panjenengan inggih kedah selain 4 macam yang jadi pantangan kuku nate aturaken ing edisi 29. Jadi makanan-makanan untuk prihatin mana yang tidak boleh ada sampun tutur kuku nate aturaken. Panjenengan simak ing edisi 29. Lajeng sabibaripun adus menawi kita badhe miwiti dina Senene berarti minggu dalune panjenengan adus 11:30 adus mari jam 12 langsung wudu panjenengan nindakaken salat hajat kali rakaat. Lah salat hajat menika panjenengan miwiti sabibaripun Fatihah panjenengan mundhut
Qul ya ayyuhal kafirun kaping 2. Lajeng ingkang rakaat kedua sabibaripun Fatihah Qul ya ayyuhal kafirun sekawan doso. Qul huwallahu ahad sekawan doso. Nah, sabibaripun salam panjenengan kedah miritaken menika urut-urutanipun. Ingkang pertama panjenengan kedah tawasul buka kuncinipun sirul Fatihah. Lah buka kunci Sirul Fatihah menika kukun nanti aturaken ing edisi 032 013 kali panjenengan simak malih. Tata caranipun ingkang pertama tawasulipun Bismillahirrahmanirrahim khusus dumateng Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam panjenengan Fatihah 1 kali. Nalika lafadzipun nyampe nasta'in panjenengan kendel megeng nafas sawatawis kalian nyuwun dumateng Allah. Nyuwunipun kados mekaten. Ya Allah, kula nyuwun paringi daya istiqomah takwa kula dumateng panjenengan. Daya istiqomah takwa saking izin ridho panjenengan. Njur panjenengan lajengaken nasta'in kaping 3 ngantos dumugi selesai Fatihah akhir. Lajeng tawasul ingkang nomor kalih panjenengan kedah ngususaken dumateng malaikatul muqarrabin. Mulipun khusus dumateng malaikatul muqarrabin Al-Fatihah. Nah, nalika panjenengan sampun nyampe nasta'in inggih kendel sewatawis megeng nafas panjenengan nyuwun dhateng Allah. Ya Allah, kula nyuwun paringi teguh iman Islam kula dumateng panjenengan. Teguh iman Islam kula saking ridho panjenengan. Nasta'in kaping 3 panjenengan lajengaken ngantos dumugi akhir Fatihah. Tawasul ingkang angka 3 inggih menika panjenengan khususaken dumateng Nabiullah Khidir alaihi salam. Tawasulipun menika punipun caranipun dunungaken khusus dumateng Nabiullah Khidir alaihi salam Al-Fatihah panjenengan Fatihah nalika nyampe nasta'in ungelan nasta'in panjenengan kendel megeng nafas sawatawis kalian nyuwun dumateng Allah. Ya Allah, kula nyuwun paringi lancar slamet ijabah hajat kula lampa arba'in sekawan doso dinten menika kangge menengaken rasa lebet lan rasa njaba lawan ridha panjenengan. Nah, lanjutaken nasta'in 3 kali ngantos dumugi akhir Fatihah. Ingkang tawasul angka sekawanipun inggih menika khusus dumateng man ajahsani utawi sedaya para guru kita yang pernah memberikan ijazah kepada kita ingkang badhe kita amalaken. Tata caranipun inggih menika khusus dumateng man ajahsani Al-Fatihah. Para sutresna ingkang minulya, nyuwun duka monggo kita lajengaken wonten tamu sekedhap kala wau. Tawasul ingkang angka sekawan inggih menika dikhususaken dumateng para pengijazah, para guru-guru ingkang nate maring ijazah dumateng kita. Utawa kita nindakaken sedaya ijazah-ijazah saking guru-guru menika inggih menika kita khususaken dumateng beliau-beliaunipun. Tata caranipun inggih menika ingkang sekawan khusus dumateng man azahzani Al-Fatihah. Fatihah ingkang namung sampun pindah nanging nalika kita ngungel nasta'in kita kendel sekedhap lajeng megeng nafas kita nyuwun dumateng Gusti Allah mekaken. Ya Allah, kula nyuwun paringi kanugrahan jati dumateng sedaya guru-guru pengijazah amalan ingkang kula lampahaken. Kanugrahan jati saking ridho panjenengan. Njur nasta'in kaping 3 panjenengan lajengaken Fatihahipun hingga akhir. Lajeng ingkang tawasul angka gangsal inggih menika kita khususaken dumateng ibu bapak kita, ibu bapak kandung kita. Tata caranipun inggih menika khusus dumateng ibu bapak kula Al-Fatihah. Panjenengan sebutaken naminipun saged mboten ngangge mboten napa-napa. Al-Fatihah namung sepindah nalika nasta'in kita nyuwun dumateng ngarsaning Allah lawan tanpa nafas mekaken. Ya Allah, kula nyuwun paringi kanugrahan agung dumateng ibu bapak kula, kanugrahan agung saking ridho panjenengan. Nasta'in lajeng panjenengan lajengaken Fatihah hingga rampung utawi akhir. Lajeng ingkang terakhir kita kedah tawasul kagem diri kita pribadi. Tata caranipun inggih menika khusus dumateng pribadi kula piyambak Al-Fatihah. Kita langsung Fatihah tanpa megeng hingga akhir namung sepindah.
Sakbibare kita tawasul 6 macem kala wau, mila kita ngawali kalian wirid pembukakipun nggih nganggo wirid Dzikrul Mubarak. Menapa Dzikrul Mubarakipun kukumake nggih sedaya kula catetaken ing kolom deskripsi kantun nyalin kantun dipun tindakaken. Dzikrul Mubarakipun inggih menika Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. La ilaha illallah imanan billah. La ilaha illallah yaqinan billah. La ilaha illallah amantu billah. La ilaha illallah amanatan billah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah imanan wa tasdiqan. La ilaha illallah talatufan wa rizqan. La ilaha illallah al-malikul haqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Dibaripun kita wiridaken Dzikrul Mubarak menika 3 kali dibaleni ngaping 3 kelawan tenang kalem. Panjenengan wirid inti inggih menika kita kedah ingkang wirid yang keempat. Angka Romawi 4 menika nglebetaken lafaz Allah dumateng 4 sasaran inti raga robaninya menungsa. Inggih menika ingkang pertama wada alus ing naminipun qalbun basira. Dunungipun qalbun basira menika ing ngandhapipun susu sebelah kiri, ngandhapipun susu sebelah kiri, let rong jari ngandhap, terus rong jari radi nengah. Dados ngandhapipun susu kiri, let rong jari ngandhap, rong jari menengah. Nah menika titik qalbun basira utawi hati sanubari. Caranipun ngungelaken panjenengan sedot ngangge hidung, nyedot kita bayangaken mundut kados mundut udara pedhut saking lebetipun udel, kita tarik nginggil ngantos dumugi mbun-mbunan, narik saking puser dumugi mbun-mbunan menawi saged minimal 6 detik utawi 7 detik, nyampe di mbun-mbunan panjenengan pegeng nggih 6 ngantos 7 detik. Sak biburan dipegeng saking mbun-mbunan panjenengan embusaken menggunakan mulut Allah, kelawan ngungelaken Allah ingkang kalem, dituntun diarahaken dhateng qalbun basiron kala wau. Inggih menika di bawahipun puting susu sebelah kiri let rong jari, radi nengah let rong nyari. Menika titik halusipun qalbun basira utawi hati sanubari adalah gudangipun kebenaran wonten ngrika, boten saged goro, boten saged bejuk, boten saged dipengaruhi. Sanaosa kita ngungel bejuk tapi qalbun basira tetep boten nrimo. Nah, menawi kita sering ngungelaken lafaz Allah dilebetaken, insyaallah kekuatan qalbun basira akan mengalahkan semua nafsu. Nafsu menika berasal dari rasa njaba. Rasa njaba inggih menika nafsu 4 kala ingkang koko terangaken ing edisi saderengipun. Lajeng lafaz Allah ingkang kaping kalih kita saged nglebetaken ing qalbun latif. Qalbun latif menika ati ingkang alus. Ati ing alus menika inggih kasebut ati fuad. Lah ati menika posisinipun ing tengah-tengah dada ingkang cekung menika lho. Cekungipun tulang rusuk kekalih, lah menika naminipun qalbun latif. Lah tata carane nggih sami, nyedot ngangge hidung saking udel kita angkat ke mbun-mbunan, kita pegeng 6 kali 7, kita embusaken nggih 6 kali 7 kita arahaken teng qalbun latif utawi hati paling alus. Kita arahaken nggih tengah-tengah dada ingkang cekung kala Allah. Nah, ketika Allah haknya berakhir itu akan ada rasa dingin sejuk dalam qalbun latif kalau sudah nyampe itu. Tapi kalau terbiasa dilatih insya Allah akan terasa secara otomatis. Begitupun di qalbun basiron kalau wau ngisore susu sebelah kiri kalau diarahkan ada semacam kesejukan di situ tuh kroso. Lajeng untuk zikir pengisian lafaz Allah ingkang angka ketiga inggih menika kita arahaken dhateng fusuh utawa aklun basiron. Fusuh menika yang dinamakan gudangipun akal sanubari.
hati sanubari ada, akal sanubari itu ada. Tempatnya di fuso. Titik fuso menika ndukure irung menawi antara alis kiwa dan tengen di paring garis, maka ndukure irung garis ngadeg itu akan bertemu. Lah biasanya di film-film India itu dikasih titik merah, itulah tempatnya aklun basiron, inggih menika akal yang lalus atau akal sanubari kita. Di situlah tempatnya kita mengolah sentral-sentral perintah itu. Perintah semua raga berasalnya dari situ, baru dikonekaken ing rasa di masing-masing dunungipun raga. Kalau merintah tangan berarti aklun basiro memberikan kontak jeret selaku prosesor ke rasa yang ada di tangan kiri atau kanan kanan. Nah, tangan kiri kanan rasa yang ada di situ akan menggerakkan tubuh kita. Lah kalau aklun basiron kita sering kita isi lafaz Allah, maka tidak akan bisa dipengaruhi oleh hawa dan nafsu. Akal pikiran kita bening. Nah, pramila ingkang angka 3 kedah kita isi rutin menika aklun basiroh kita kelawan lafaz Allah dengan cara tadi nyedot nafas lewat mulut lewat udel, ditarik nggih bun-bunan dipegeng diarahno gawe mulut kelawan ngungelaken Allah ingkang alus tenang kalem. Ditujukan arah titik mana yang akan kita isi. Ingkang titik ingkang angka sekawan inggih pun terakhir inggih menika kita arahaken ing badan robani kita. Badan robani kita itu badan yang halus sekali. Lah dunungipun badan robani kalau kita membuat sasaran adalah seluruh permukaan tubuh itu adalah pelapis badan robani, mulai ujung rambut sampai ujung kaki. Itu namanya badan robani yang melingkupi badan dohir kita, jasmani kita. Tata caranipun sami, kita ngungel nyedot ngangge hidung, lewat udel ngangge irung, diengkrek di bun-bunan nyampe bun-bunan diengkrek untuk dimbosaken dengan kita membayangkan seperti mengarahkan semua kekuatan energi seperti pendut putih kita alirkan mulai dari ujung rambut merambat sampai ke seluruh tubuh hingga ujung kaki dengan mengelakan Allah melalui hidung melalui mulut pelan mantap. Itu akan terasa ada rembetan seperti digeremeti semut di sekujur tubuh gitulah. Kalau sudah bisa merasakan itu berarti aki kita sudah nyeterek kepada titik-titik inti tubuh kita itu tadi, mulai kolbun basiron, kolbun latif, fuso utawi aklun basiron hingga terakhir badan robani kita. Sedaya kedunungan lafaz Allah sehingga semuanya akan tersetir oleh hidayah Allah. Nafsu kita tidak bisa mengendarai kita lagi secara dominan. Nah, kados mekaken para sutresna, mangke panjenengan untuk mempraktekkan panjenengan bika di kolom deskripsi kukuh ringkesaken supados panjenengan nindakaken gampil, nanging tetap dituntun kalian panjenengan nyimak videonipun supados boten salah. Lah, manfaatipun menawi kita sampun menjalani arba'in menika selama 40 hari dijalankan caranya setiap sholat wajib kita habis sholat setiap selesai wiritan wajib kita tidak boleh berdiri langsung disambung dengan wiritan ini. Itu wiritan dengan cara laku arba'in beningaken rasa jero lan rasa njaba. Rasa jero menika inggih menika rasa ingkang saged dumunung ketika kita bisa mengendalikan nafsu papat, aluwama amaro sufiyal dan mutmainah. Lah rasa njaba menika inggih menika sedaya aliran nafas kita, baik yang kita sadari atau yang kita tidak sadari itu kedenungan rasa-rasa ing njaba. Nah, menggabungkan rasa njaba ing rasa jero menika naminipun arba'in beningno rasa njaba lan jero. Supados napa sedaya hawa dan nafsu kalawau mboten saged ngangkangi tingkah lan laku kita yang berasal dari prosesor kolbun basiron, kolbun latif, aklin basiron maupun badan robani kita. Sedaya sampun didumunungi oleh hidayah saking Allah sehingga langkah tumindak lan tumanduk kita tansah
digerakaken daya hidayatul hidayah saking Allah piyambak. Pramila para sutresna, monggo edisi 050 gangsal menika edisi yang luar biasa. Karena apa? Kalau ini menjadi amalan wajib kita atau wajib amalan rutin kita, maka kita laku ilmu apapun tidak akan kesulitan menjalankannya, mudah tersampai. Sehingga menapa kita mangke akan bisa merasakan begitu maha besarnya Allah, begitu maha agungnya Allah, begitu maha mulianya Allah kepada kita. Karena apa? Kita bisa melakukan apapun dengan daya hidayatul hidayah Allah. Pramila kuku cekapi untuk edisi 050 gangsal menika kirang langkung nyugung pangaksami matur nuwun wigatosipun. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggen malih ing edisi salajengipun inggih menika edisi 056 salajengipun. Matur nuwun.